sakral surup-surup ngeterke pake medel ning sawah. Oke bolo, selamat sore, kembali maneh ning vlogku bolo. Jadi iki mung critane sore-sore aku ape ngeterke pak iki ning sawah tanggane nguni bolo. Jadi iki mung di awan ki pak iki diparani tanggane are iki dikon medelke sawahe sing ning pinggir kali tan nguni bolo. Lah ngene iki bolo, ki medane sangat ekstrim, pokoke kudu nglewati kali-kali ngene iki. Lah nek kene iki meng iki nek kali bendungan biasane dinggo nyirami tandurane wong-wong desa ngene bolo. Dadi iki nek mek banyu kabeh iki ning kali kene iki bolo. Dadi sumber mata air iki ning kali ngene iki, tapi yo ngene iki musiman bolo, kadang enek banyune, kadang yo ora enek banyune. Lah nek gini iki aku walah nyubur rau bolo, bayo banyune iki jan suweger, wah enak adem tenan bolo, pokoke suwadu pokoke. Nah nek gini iki meng sawahe tanggoku ki sing sebelah gini iki bolo. Lah iki lagi dipedhel karo pak iki. Pak iki lungguh ning pejokan sawahe ngono kuwi. Lagi sawahe tanggane iki jan peh apik-apik tandurane bolo. Jan aku ki yo milik ngono jane. Lah dek gini ki Pak Imeng ki sing ameh persiapan medel kuwi bolo. Dadi nyiapke barang-barange sing digawa saka ngomah kuwi meng. Lah nek gini ki aku yo sing video bolo. Soal iki aku yo ora mudeng apa sing diucapke karo Pak iki meng. Lah nek gini ki mbah iki meng kamerane marung ngarah dhewe, aku yo ora mudeng ki. Lah nek gini ki aku ki yo ndelok iki. Peh ning kene yo enek kathok cemprentel ning kene bolo. Dan ning nek kelambi tinggal. Nah jaman ben ki hari ki dinggo ngeden-ngedeni manuk nguni bolo. Dadi nak pas panenan ki manuk ben wedi nguni, didadine yo dicendeli kathok klambi nguni. Ning biasane ki yo dicendeli koyo kemlinting nguni. Dadi ki ben medeni manuk kuwi lho bolo. Dadi nak kangenan kumuni kritik-kritik nguni bolo. Lah lek gune ki meng pake wis rampung le jambi-jambine. Jenenge ora jambi-jambi bolo. Kuwi meng pake yo mung apa jenenge ndonga ngono kuwi. Hari iki kon pirim Fatihah ngene. Lah iki aku dikon ngeterke turane iki meng ning wit apa jenenge kaya bolo, kates bolo. Dadi iki aku ame ngeterke ning wit kates, Pak iki mlaku saka samping mburi ngene bolo. Dadi iki ngubengi sawah. Aku dikon nyegat ning kuwi meng ngisor wit kates kuwi meng iki barange dikon kok kono ngene bolo. Lah nek ngene iki yo iki alate iki bolo. Langsung tak selehke ning kene, tak siapke, tak delehke kabeh iki bolo. Mbah iki barang apa aku gak pati mudeng. Soal iki mau ya nek bungkusan kaya apa jenenge kembang nguni dingah bolo. Terus nek merang, terus iki nek tum-tuman ki mbah isine apa aku gak mudeng. Terus ngene yo nek selempitan duit 5.000 nguni bolo. Nah ning ngono aku kuwi selempitan duit kuwi dinggo binat nguni bolo. Dadi iki yo mbah apa gak pati mudeng arep binat nguni jenenge. Dan iki wis tak siapke kabeh iki. Mbah ning plastik kuwi ketone mau nek ngelon nek apa jenenge kaya kendil cilik ngene bolo. Lah nek gune iki Pak iki wis ning kono iki wis cedhak iki. Tak cegat iki meng Pak kok cepet aku yo gak mudeng iki kok iso ning koene secepat kuwi. Lah nek gini iki meng Pak tak kon nyebilke duit iki isine 5.000 bolo. Dadi kono ning kono nek godhong suro, enek mbako dinga dan bala tentara nih bolo. Dadi nek dinga. Dadi iki meng yo wis akhire iki meng nyiapke pari sing ame ditali ngene bolo. Lah iki nali pari yo secukupe ngene iki bolo, ditaline sik ngono kuwi. Terus Pak iki yo nyiapke barang-barang iki meng dideleh ning pari-pari sing ditali kuwi meng yo engke mau tum-tumane kembang-kembange nguni bolo karo seneng ada plastik kemeng.
Lah gini ki aku kesuwen ki malah nemu omah gangsir bro. Ya wis akhirnya dongker iki ning pok jagung ki. Ning kene isine ngene mungkin wis kelewatan bro. Lah ndek gini ki Pak iki wis rampung le jambi-jambine nah iki mau apa ya ning kendil cilik iki sini banyu ngene bro. Disiramke ning talinan pari kuwi meng. Terus yo ki lanjut Pak iki jongkati pari ngene karo dingeloni. Mbok kok iso ngono ya bola aku gak pati mudeng. Ya wis ngene bola. Dadi iki ning plastik mau isine ya kuwi ngelon jongkat karo iki kendil mini iki bola. Beh, nak ning gunamu jane adat ngene kira bola. Dadi iki adat budaya Jawa ngene bola. Dadi iki pinurut dimben ki kaya syukuran pari sing ameh dipanen ngene bola. Dadi sebagian wis panen dadi iki yo ngene iki bola nek wis urung dipanen yo kon ngubengi sik ngene iki. Dadi kaya syukuran ngene bola. Lah nek gini iki aku yo rada action sithik nek soal iki kamera niki balik dhewe ning raiku. Ning gini iki Pak sing cerita iki wis naleni pari-pari niki meng dipethiki sitok-sitok kuwi akhire ditali engko dinggo mulih ngene bola. Lah nek gini iki meng wis singkat cerita iki wis rampung iki wis OTW HP mulih ngene bola. Dadi iki aku mlaku karo Pak ning mburiku iki aku ning ngarep. Soal iki aku nak ning mburi mana nganu bola kok kamerane gak ketok. Ya wis ning kono ki Pak tak ketokke sithik ngene bola. Ya wis bola mungkin vlog keseharianku sampai di sini. Tunggu lagi vlog-vlog selanjutnya bola. Oke bola, sekian.